sirep kang sumewa mulat pranayaka Om Tya uning ing warta pranyata caraka mring sang nata prabu dadya atur tupi was puninga ka orang kene sumungkem dawa atur darmaning kati kunjo naranata mangko no sabdanipun sidem kang sewaka iki mau kang gareng waduh iki mau sendon ya truk iki nek gawe nek arep tamu saka raja ke panjenengane kang sinuwun arep nampa dhayoh lenggon wayang ke biasane terus iki sendon Sritinon. Lah iki nganggo cakepan gawe dhewe ya truk iya iki ra ketang klungsu-klungsu nderek meludu. Apik truk ya mbuh iki sak isane kok tetamuan. Nek ana dhayoh iki sanepane iki to truk. Sanepane dhayoh iki ya iki nunggak semi karo kae tuntunane Gusti Allah nalika awake dhewe dikeparengke sembahyang. Padha karo awake dhewe iki mertamu ditimbali karo sowan ana ngarsane Gusti sing Maha Kuwasa lewat salat utawa sembahyang. Sembah iki tegese sujud, sungkem, mangkat bekti, ya to. Yuwang iki tegese Tuhan. Dadi sembahyang iki tegese nyembah Gusti sing Maha Kuwasa, Tuhan yang Maha Esa ngono gong. Oh iya ya, Truk. Ya. Mula kene nggon sembahyang lek ana tuntunan saka Gusti sing Maha Kuwasa iki akhire ditulan karo para janma manungsa kabeh kuwi nalika sowan upamane anake sowan ana wong tuane kawula sowan ana raja ya Truk bawahan sowan ana pimpinan kuwi lah mirip. Contohnya apa Truk? Lah kae umpamane awake dhewe lagi sembahyang lah nalika ngadhep lak wis diniati sowan ana ngarsane Gusti sing Maha Kuwasa mula ana niat. Oh iya ya Truk. Nek wis niat terus biasane sowan iki terus memuji ngalembono. Mula kae terus takbiratul ihram Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Kuwi tegese dipuji panjenengane sing disowani kuwi mau hakikate Allah Maha Besar.
Ngono Truk, iya. Lah nek wis terus memuji Truk, nah memuji Allah Maha Besar ya kuwi pujian ditambah karo pujian sing universal. Kae alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Tegese segala pujian ning donya iki milik Gusti Allah ya Truk, iya. Dirangkep ana nggon kalimat alhamdulillah kuwi mau. Cacahe pujiyane ana pira to Truk? Lho nek nggon panjenengane paring dawuh ki ana 99 pujian-pujian nang ngarsane Gusti Allah kuwi mau. Dirangkep ana nggon kalimat alhamdulillah. Ning ya ora ketang sak pira-pirane dicontoni dening Gusti Allah ki salah sijine sing paling penting ki Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Terus kae ana nggon surat Al-Fatihah kae Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Oh iya ya Truk, sing pokok Maliki Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan. Ning pujian isih akeh meneh. 99 kok. Upamane ya Allah Maha Pencipta, Allah Maha Kaya, Allah Maha Pemelihara, Allah Maha Kuasa, Allah Maha Esa lan sak panenggalan nganti 99 kae lho kok. Oh iya ya Truk, nah iya. Bar kuwi biasane nek wis ngalembono lek dituntunke terus nyekseni paseksen. Iki padha karo nyekseni nek Allah itu Maha Besar. Hanya kepadamu hamba menyembah dan hanya kepadamu minta pertolongan dari. Oh ngono ya Truk, iya. Kae terus bar kuwi terus nyuwun pituduh. Ibarate murid ngadep karo gurune iki nyuwun pelajaran. Ngono pelajarane apa? Lah kae ihdinas siratal mustaqim, nyuwun pelajaran sing lurus, petunjuk sing bener sing apik. Ora beda karo murid iki nek ngadep karo Pak Guru lak njaluk tuntunan ilmu sing bener. Oh iya ya Truk, nah iya. Ihdinas siratal mustaqim, nyuwun diparingi dalan sing lurus. Tegese pelajaran-pelajaran sing marake apik, sing bener. Oh iya ya Truk. Dalane sapa Truk? Lah dalane umat sing wis dikeparengke dening Gusti Allah diparingi nikmat. Oh ngono iya, diparingi nikmat. Sapa Truk? Ya jalaning para nabi, para sahabat, para imam, para alim ulama. Oh ngono ya Truk. Aja nganti digolongke dadi golongan sing keliru utawa sing sasar. Ngono Truk. Lah iya. Wah berarti berat ya Truk. Yo abot. Wong nyuwun dikeparengke kaya dene dalane para nabi. Monggo ngerti dhewe Truk, para nabi iki dalane angel. Oh iya ya, ujiane gedhe, godane gedhe, abot ujiane. Ora penak ya Truk. Lah iya sejarahe para nabi lak ngerti dhewe to Kang. Ngono dadi nek awake dhewe iki jebule nyuwun doa siratal mustaqim supaya diparingi jalan sing lurus, jalane para nabi. Iki ora kok njaluk kepenak, jebule iki nyuwun diuji malah. Oh iya ya Truk. Lah iya malah monggo ujiane para nabi iki abot banget. Ning kuwi wis dadi ketetapane Gusti Allah. Mesti bakal ujiane gedhe. Ning donya ora kok diparingi kepenak, mesti dikeparingi ora kepenak. Oh iya ya, blogong ki jebule ngono. Awake dhewe maca kalimat ihdinas siratal mustaqim kuwi ngertine dhewe dalan sing kepenak ngono. Monggo dalane para nabi iki mesti jalane sulit, mendaki dan sukar. Angel ya Truk, lho genah lho kuwi. Ngono apa meneh aja to para nabi jaman dhisik, jaman saiki wae para alim ulama iki nek dakwah tenanan iki ya ujiane ya gedhe. Oh iya ya Truk,
Anggo berjuang di jalan Allah ora beda karo jalane para nabi, rak mesti ujiane gede. Wah iya ya Truk, nah iya. Oh jebule iki ngono kuwi filosofine ya Truk. Kuwi ibarate kaya sembayang kan nek dicakke karo ning nggon kehidupan sehari-hari ya ora beda karo kae umpamane Bagong iki karo kakekne Semar. Bagong iki anake, kakek Semar iki wong tuane. Nek arep nyuwun, mesti ngalembono dhisik. Nyuwun apa? Apa nyuwun pelajaran-pelajaran utawa nasihat-nasihat. Oh iya ya, Truk. Nyuwun diparingi piwulang. Ya ora beda karo nalika sembayang salat lak ngono. Lah le mulang piye, Truk? Lah kale mulang lak imame lak maca Quran kuwi lak padha karo wis mulang. Gusti Allah mulang karo siswane. Oh iya ya, Truk. Nah iya. Ora beda karo kawula karo ratu. Nalika sowan biasane ya ngono. Ngalembono nyekseni karo ratune iki hakikate ratu sing disuwuni. Nek wis disuwuni terus nyuwun pituduh lak ngono biasane terus diparingi pelajaran-pelajaran, nasihat-nasihat lan dikabulke apa kang dadi panyuwunane. Ora beda nek saiki rakyat karo pembina. Lah kok pembina lho pemerintah lah. Rakyat nyuwun karo negara ki lah ya mesti ana tuntunane. Wah iya ya Truk, nek dikabulke seneng ya Truk, lho ya seneng. Pembangunane lancar, rakyate padha makmur, damai sejahtera, sehat sentosa. Panyuwune dikabulke dening negara. Oh iya ya Truk. Iki mau Kang Gareng sithik. Wah iya Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.